saking keng taranggono kang sumiwi. Oong waroto tanpa selok, waroto tanpa selok. Drung sugangun ku budal saka Praja Tunggul Malaya. Iki malah kepapat barisane. Wah iki yen ra kleru putra Pandhawa iki. Antarja, Antasena. Wah sing cakrak kae Rawan, sing kelar-kleler iki Ancawala. Wah menteleng Abimanyu kae mesti. Klecam-klecem buri kae. Priyam bodho. Pancen bener. Bener apa ora? Dasar para nyoto. Lah tak tenan to. Kusir to. Kok kowe mangerteni mboke badan sensus mboke. Lho, warung kono to. Ana ing Tunggul Malaya. Abdine Prabu Dewasrani. Cilikanmu kuwi ngerti kowe adus ning kali tanpa kathok. Sing adus iki kowe. Udu, dudu. Ngopak iki apa kuwi aku kowe. Rasah kan rembuk. Lho, kowe lah talah. Kowe. Tranyakan ana ing Arga Kilasa. Karep mopo? Ngerti yo. Eh, Antarja. Aku arep goleki sing jenenge Gathotkaca ya padangmu kuwi. Gathotkaca ora ana. Lho. Anane Antarja karo Antasena. Anane aku, golek ana aku wae. Arep adusi. Sing tak goleki Gathotkaca mergo apa? Wis dadi klilipe ratu gustiku kang kepengin dadi panguwasa ana ing Arga Kilasa. Agak piye ngomong dilip. Yen wis ketemu Gathotkaca. Yen wis ketemu Gathotkaca. Bakal tak tugel gulune. Cangkemmu muharat. Wah. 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 Hai. Hus. Hai. Thank you.
kotok noka sekan ni ro. Yen nyoto sakti ing jurit nanding ngono krito mami Kosomu Dewi, pat, Angel bentar, yo, kagak we, ayo.
Rasa lunga kowe. Ayo tanding karo Pati Kunggoranan. Go. Ayo. Mbok iki. Wis sibuk pasut ki ora? Sik wani. Wani tenan. Pati kok. Ayo. Ayo maju kene ojo mundur. Ayo. Pangkal nang Pati Gedhi. Palat. Amule. Ayo maju. Sing resang nangkung ing tiyah tepan padaning sih kasang saya ing turi doa ora apa-apa yai ora apa-apa ora apa-apa tenan lho rudat teneng kranu ing rancaka ora apa-apa yai semawi ganot kinupiteng sahari rinipta pomo puspita ngedapi-dapi tenan upama para kadang mau ora maju cukup Kakang Antasena wae jan-jane ngono. Yen perlu kadang-kadang ora perlu maju perang ning Antasena wae sing maju Pak. Ngono. Wong Kakang Antasena upama karo Wisanggeni ngono bebot timbang rakyat to. Ha iya. Padha karo Wisanggeni. Wisanggeni upama maju ngono kabeh iki mau tumpes tapis tanpa tilas. Ning rening para kadang wis perantasi aku karo Kakang Gadut cukup lungguh ngeploki saka kadoan kaya ngono lho Kakak. Ayo. Ewadene. Oh, ewadene yen ora merantasi mengko kowe maju. Lah, yen kowe ora merantasi, genti Wisanggeni. Wisanggeni yo. Aku sing keren-keren wae. Lah kok kowe njaluk kepenak. Lah, arep ngopo ta wong para kadang wis merantasi gawe kok. Yo. Kang Gadut. Ya iya. Tentelo apa kang si, sing di jongko utawa sing dirasani kaya wis kelakon saiki. Wah, bungah rasane pun Kakang Yayi. Loh, tegese kelakon tenan ana mungsuh sing teko ing papan kene, sing ora seneng iyo. Nyawang putra-putra Pandhawa kuwi padha madeg ana ing Arga Kelasa. Ngono to? Ngono ya. Piye, Kakang Antasena wis marem apa durung perangmu? Kusik. Tak ambekan sik. Loh. Wit mangko dadi urung ngambekan. Lali le ambekan wau. Malah jake ya yonto seno kurang anggone adu perang. Ora wis cukup. Oh wis cukup. Lagi koyo ngono wis kondang. Kendang kapracondang. Kendang. Nah, kondang kaonang-onang iki kleru ilapku. Ya dadi opo? Tinggal glagang colong playu. Kakang Gadut Yayi. Lan kabeh para kadang putra-putra Pandhawa. Piye Yayi? Sanggeni. Perkara iki mesti isih ana bacute. Mula sanadya to kesel, sanadya to sayah kaya apa tetep kudu waspada, tetep kudu siaga. Nanging aku bakal nduwe cara Kakang Gadut. Caramu kepiye? Yen ngene carane mbok mena panjangka bakal ngelingake dewa kuwi randang kasembadan. Banjur. Banjur ngene. Aku duwe reka daya papan kene bakal tak sidikara. Tak dadekake coba sawangan ya. Saiki melu cawe-cawe padha sedhakep saluku juga. Ewang-ewang ngono aku bakal makarti apa kang bakal kelakon. Oh mampu ya. Iya Yayi. Taestoke dawuhmu. Amit pasang kliman tabik
tinabeh na siku denda. Sonatya mata mantra nyuwuning ngarsaning dewa muter giling bawana